Termasuk apa sing sing ngilangno berkah itu termasuk apa? Termasuk menyembunyikan cacat itu meninggalkan berkah. Berarti akeh lah sampai misalnya dol sudah motor payu larang lah nek kene dilekno cacat gak berkah. Termasuk di dalam hadis diterangkan juga seperti itu. Ya ini apa? Sampean roh sudah motor iku mono angger saulane oline entek misale. Kok isane oli terus bodol wonge gak kandhani. Dinggo ya normal biasa kan. Tapi sampean ngeroh cacate. Iku nek gak sampean jelas no, sampean termasuk menyembunyikan cacat berdosa itu. Mulane repot ya, awake dhewe adol HP, HP sing wis rada ngeblengan nek didol ya kudu didono. Iki ngeblengan iki pisan. Kadang-kadang rong lan mboten lan ngebleng, tapi kok tak flashno mari neh. Kudune diterangno nek terangno regane malah murah. Tapi murahlah dadi barokah. Dagang iki ora ta kudune. Ora kinuku. Ya iya, sampean nek wis roh catune, sampean gak bodohno jenenge menyembunyikan cacat. Gak boleh iku. Repot kan yo. Lha praktekne ning lapangan gak ngono mesti anggar gak takok ben-ben. Iki wis pokoke ono ae iki nyoy dadi delok dhewe. Lah wong sing delok pesanan gak ngarah roh cacate to wong kira 3 wulan nek ngebleng kok. Kok idah monten misale 3 wulan oline entek misale. Wong ira ngarah roh to. Nek rong kok wis dinggo lagi 3 wulan gak entek ojo boleh ngene lagi ngono. Kan akhirnya merasa ketipu kan tetepan. Bareng tuku HP ternyata sak wulan ngebleng terusan. Kan dia nanti merasa tertipu juga kan akhirnya. Kan gitu. Sebenarnya itu juga menipu. Nek sampean ngerti lho ya, ngerti. Kecuali sampean kulaan gak ngerti memang urung ngerti cacate ngono sampean dolne gak terang bagaimana nerang sampean gak roh cacate kan. Mulane dol tinuku iku mulane dol tinuku nek. Nek mabrur tenan iku apa? Ganjarane swarga ngono lho. Lah wong saiki delok wong bakul-bakul lho. Ate ngepe ngono. Dhewe iki nek tak dono cacate mesti ora payu cah. Dituku orang karuan murah wae karena dituku. Kan ngono ta nggih? Iki ngebleng 3 wulan biasanya HP iki ngebleng tapi tak flashno nek ora nang dituku murah lah. Akhirnya gak didono, dan itu tidak berkah. Repot ngono ngono. Sing sing terus dikono jur. Lah saumpama nggih, saumpama konsep ngene iki sik dijalankan ku sebagaimana pada zaman Nabi Muhammad SAW para sahabat, mereka saling percaya, gak ono sing menipu. Saling percaya, bahkan sahabat saking-saking percayane tuku unta to kuda iki biyen tau ceritane ku. Iku bareng dinggo kok ternyata poin oh iki harusnya regane gak sakmene dibaleni wong ditimbuhi. Malah ngono. Harusnya iki gak sakmene regane iki pasaran iki luwe sakmene dimbuhi neh. Bareng dinggo malah tambah apik teneh. Wah iki harusnya gak sakmene dibaleni neh, wong e dimbuhi dhuwit neh. Sahabat iki ngono saking apike atine sahabat iku. Gak regane iki ngono. Ngono gak gelem manfaatno kebodohane oh orang kan. Repot, saya kira repot. Angel mulai. Angin. Malah kesempatan golek wong sing pemula sing ora kenal ra ngerti ngono. Iya. Sing lugu malah dibodohi. Seneng larang. Aduh. Angin lho, memang praktekne memang apa balesane swarga.